Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa, jam setengah 11 pemirsa. Jumpa lagi di channel PJLE Official bersama Mak Jum. Aktivitas siang hari ini gawe apa membuat kencur pemirsa, beras kencur. Nah, usum rik-rikan watuk kencur kuwi ngilangi lendir, guys. Jadi nih kimake apa yang gawe beras kencur. Ini bahan-bahannya, guys. Ini kencurnya seperapat luwih iki telung on, guys, kencure. Kencur terus tambah gula kok sithik ngono gulane. Terus yang paling utama madu asli iki mae. Kok gunung, guys, madune iki. Apa? Ning kene ada pink. Mae mulai blender kencurnya. Dimasukkan kencurnya. Tambah air yang sudah direbus, guys. Ini tadi air yang sudah direbus, didinginkan, ditiriskan. Nah, lalu dimasukkan ke dalam blender. Bikin jamu beras kencur ala Mak Jum. Buat menghilangkan lendir-lendir di tenggorokan, guys. Ini tadi kencurnya pesen Mbak Denis. Bakul sayur. Setelah di blender, tak masukkan gula pasirnya ya, guys, biar terasa manis. Halo, saya membuat kencur, beras kencur. Bayul, nggak mangan saya. Ini wong-wong podo mbiyok, guys. Biana mbiyok ngono mae sekarang Mbak Lam dan Mbak Reni Milawati. Gila. Gila. Mbiyok ne mae ulap mak. Mbiyok iki lho, selak kabotan ki lho. Takon dan blantung karo digoreng. Ini, guys. Konco-konco podo mbiyok aku bikin jamu beras kencur, guys. Oke, guys. Oke, guys. Kita ekor mangan iki lho, guys. Iya, guys, iki. Tak ekor mangan iki, guys. Iya, guys. Sing ngerjakno mae to pemirsa. Jajane iki kanggo lurahe kono lho nak golek. Nego ngantuk. Golek-golek dhewe. Iki ngene Mbak mae mbiyok hari ketiga. Mak berarti turu. Cek mangga cek ngirim. Ngirim ke belakang, Mbak. Iya. Kono apa? Apa, Mak? Iki yo mbiyok ditimbang. Belakang Mbak Jeni. Wong kudono kudono. Wis ya pemirsa. Dicarek sing mbiyok Karo Mbak Reni. karo dianyang dimpok. Dianyang dimpok. Oh iya. Jogoboyo gak patek kanggo. Wis aku tak membikin jamu kencur. Neng tenggorokan ki lega, nek ngombe kencur. Dadine lendir-lendir sing nang tenggorokan ki ilang, guys. Mae gawe kencur dhewe mae. Nggih. Ya nek wong mbok. Setelah di blender lalu disaring. Lalu disaring, guys.
Ya. Setelah di blender lalu disaring. Nanti di blender lagi yang kedua. Bikin jamu beras kencur ala Mak Jum. Mak nyinden bencos kan udah suaranya. Ini terus diperes guys. Kencurnya. Lalu dikasih madu. Masukkan blender lagi. Blender yang kedua dikasih beras pemirsa. Beras yang dipususi. Beras yang dipususi saiki ae berasnya. Ini berasnya sak pojok tumbuh ini berasnya. Jadi ini beras kencur. Jos salam Mak Jum mantap. Di blender kedua ini penak. Nah pertama kan kencurnya gede-gede ta pemirsa. Jadi ini roti brutal. Blender lagi. Salam sehat ya guys. Biar sehat. Jadi awak harus biar gak bakteri. Mae gak daster, mae kaosan. Sudah guys. Lalu disaring lagi. Jamune beras kencur datang padan gemuk subur. Mbak Yu sampean mriki kula tumbase. Monggo jamu beras kencure. Pripun Mbak Yu tambah eseme bakule. Hampun ngoten Mas. Kek kepiye? Ngeclong gendengan. Ini terakhir favorit mae gendengan guys. Mbuh kena dirungokno, mbuh gak kena dirungokno yo gendengan. Kilo ben gak kenceng pemirsa. Ya, hiburan sing penting hiburan. Makarya, hiburan, ndonga bektine wong tuwa. Jos. Ndungane karo sing kuwasa, guys. Muga diparingi mulya ngono lho. Monggo
Sing pait nopo sing legi. Legi wae tambah aseme bakule. Ini blender yang terakhir guys, blender ketiga jamu kencur gitu. Ampun, blender lagi. Madu guys. Ini madunya cemplung nong ki madu jos. Yuk, tambah air lagi. Gulanya tak tambahin kok kayak kurang legi ya loh. Ketoknya kurang legi pemirsa. Monggo niki jamu beras kencure. Blender lagi. Jaga kesehatan pemirsa, jaga kesehatan mantap. Biar sehat. Sudah disaring lagi. Yeah. Walah, gerimis guys, gerimis main grip emean. Gerimis. Gerimis. Walah, yang grip emean. Gerimis. Gerimis, Mak. Gerimis pemane tingkiri. Yo, gerimis pemane tingkiri. Padha rebut bingung. Endi ta gerimis iki jane? Oh. Lah ganggu. Endi to jane Mbak Yul? Mbak Yul. Gerimis, guys, gerimis. Oi, Mbak Nunu iwangi ngangkate. Nah, ngangkate, guys. Ning ndi? Saya iwangi ngangkate sik. Saya lagi sing sak menembane iki. Ning ndi? Kene lah yo. Iki, guys. Iki ngangkat pemean karo Nunu. Ya aku ya junjung deh. Yo gremes ge. Enggak. Yo munggah. Iki pemeane ngene iki lho, guys. Kaya ngene iki lho. Kasih tok kayak ngadeg kayak pemeane. Iki yo pemeane yo kayak Mbak ning mah. Betul, anduk. Anduk. Anduk dan teman-teman. Ayo Mbak, pemeane yo. Halo. Mbak Nunu enggak bambang. Enggak bambang Mbak Nunu. Aku tak kandang arep-arep garing karepmu ra garing karepmu. Kok genah men to. Wah, seteng ngene. Gremes, guys. Lho, gak digenjang sama iki. Ora. Yewa alah bangetan tias aku ngamplok ning kene. Pada bingung gombal, guys, ke lah. Budeku ya bingung entasi klambi iki lho. Gerak-geruk lah. Lah iya. Saya Selak udan aku ya tak anu brown pitku, guys. Brown pitku iki lho. Ki kok kudanan nak gak tak iyupno joke ngawah ki lho. Nut ngemperi Mbah Yat, guys. Mbah, nunut brown pit, Mbah.
Edele pedah kok apik ya guys ya. Lek to ki nak nyantol no bayar aku suwek dasterku anggere tak tumpaki no. Nyantol nyantol. Awet pergombalan Mbak Nunu. Wis jan los pergombalan ki Mbak Nunu. Ki apa udan pemirsa? Loh, apa udan to? Mak barang kiri gombal ki nganteng nek ratan. Kencurku tak tinggal. Wis yo kencure dilanjut lagi, lanjut lagi. Udan pemirsa. Ki nggak diboyo udan seru-seruan udan guys. Udan los. Wis rame-rame wong icir udan. Udan Mbak Yul. Is blender yang ketiga kencurnya guys. Sudah digocaki. Sudah digocaki dulu ya guys. Bikin jamu sendiri, beras kencur, alamak cum, mantap sekali. Biar di tenggorokan tidak sakit kalau batuk. Ini gua lendir guys. Nak nyinden di pencem lering ya Mbak Yul. Wis bar Pak Dinacir. Cukup Pak? Kurang? Turah. Ya, beneran. Gua ya nyuruh ngicir loh. Nak turah panggane lebon to nggone gala. Nggon kuwi tanggal 23 ku kadung tak long saiki ndang. Coba nyepaki wong wene lora nak turah. Sudah, lalu dikasih itu disaring lagi di sini guys. Meng kanggo saringan gede, saiki saringan rodok buntet. Dadine sing ogol ora melok ning banyune kencur. Saring lagi. Gawe saringan rodok rentet pemirsa. Tinggal gocake pati nih.